Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Bu Uli. Iki dinone Kemis. Aku arep apel neng rumah sakit. Engko nek wis gedhe kono ya tak spilke. Aku pas neng kono ngopo. Iki siap-siap sik. Engko tak spilke neng dalanku barang. Aduh banget mergone sak jam lagi tekan rumah sakit. Ya, cus. Wis siap-siap iki aku arep mangkat ning rumah sakit. Iki panase ra mau mentor-mentor kaya ngene iki lho. Wis sing penting semangat. Ya. Iki wis tekan arah ning Gagondo. Tapi enek sepur liwat. Dadi kecegatan iki lho. Iki kecegatan sepur. Iki wis tekan Klaten. Arep masuki Klaten kota. Iki tak dudokke ikone Klaten Aqsa. Oh iki ikone masjid Klaten. Kae menarane wis ketok. Ikone masjid Klaten Al Aqsa lho iki. Monggo pinarak sing ten Klaten mampir ten masjid Al Aqsa. Masjid Al Aqsa. Berlanjut iki alun-alun Klaten lho. Alun-alune Klaten. Iki wis tekan kene aku. Sedekah ndang ning rumah sakit. Ya, iki wis tekan Kabupaten Klaten lho. Iki Kabupaten Klaten lho. Iki wis tekan rumah sakit lho. Iki lho rumah sakit sing atak cuci darah. Iki UGD. Iki